sing rukun mandekane pikir ati sambale senang ramale para kanca apa padang arate anu apa kowe ngaren kowe apa wis ngerti kowe mangku tega sing kapriwe supaya kon pada eling tegese sepisan gene kena pindone kaping telu kut asleran wong prabu mate ya mbelan negara ana maning modele wong Purbalingga aja anto wanange kara kurang rekap ndange tipunge panggeronge malong asal aja gawe bingung ya mas ya ando sing saya siruk
kaji pakaji sarung ngekeri kaji pakaji sarung ngekeri keri nang Semarang pakaji Arab sembayang keri nang Semarang pakaji Arab sembayang Tepungi mangkerongi melung-melung uripe kur gawe bingung kaji pakaji sarung ngekeri kaji pakaji sarung ngekeri keri nang Semarang pakaji Arab sembayang keri nang Semarang pakaji Arab sembayang tepungi pangkerongi eling-eling bali omani ya kami mengucapkan selamat datang buat rombongan-rombongan kesenian Kuda Kepang Banyumasan yang pada sore hari ini saya lihat. Saya mengucapkan selamat datang buat rombongan Sekar Haji Saka dari Batu Aji, juga Langgang Mukti Budoyo dari Nongsa, dan dari Turonggojati ya. Oh Rika ya. Dari Turonggojati wong loro tok jan. Dari Linggama selamat datang, juga Satria Taruna Budaya, juga Wahyu Tunas Budaya ya. Perhatian. Manggo budaya kabeh kan budaya Jawi. Oke, sapa maning yang belum saya sebut, saya minta maaf.
ayo. Sakurung ketekana wong menungso Citra, lho. lande bojone sing saben nerima ojo wele lan waspada namaning modele wong Purbalingga najan tuwan nanging ora kurang reka tendange ketipunge pangkironge tolong asal aja kamu bintang kecil di langit yang tinggi bintang besar adanya di pasar bintang 5 bintang Pancasila bintang 7 obat sakit kepala wong menungso urip nang lembut lande bojone sing saben nerima kudu eling lan waspada sabdane sing kurung ketekena wong menungso urip nang lembut lande bojone sing saben nerima kudu eling lan waspada modele wong Purbalingga najan tuwan nanging ora kurang reka tendange ketipunge pangkironge Citra, lho. Kakang pada plesir mari nganti tuku dawet-dawete Banjarnegara seger anyes lagi apa iya dawet ayu dawete Banjarnegara oh ae oh kakang pada plesir mari nganti tuku dawet-dawete Banjarnegara seger anyes legi apa iya dawet ayu dawete Banjarnegara sita apa ora wet ayu dawete Banjarnegara ya mas Malolo. lo Bos ya kakang pada plesir mari nganti tuku dawet-dawete Banjarnegara seger anyes legi apa iya dawet ayu dawete Banjarnegara ya ramane dhewe kada selesai salahe oh Wes, ya, kakang plesir mari nganti tuku dawet-dawete Banjarnegara seger anyes legi apa iya dawet ayu dawete Banjarnegara wes ya mas oh ae Bintang kecil di langit yang tinggi bintang besar adanya di pasar bintang 5 bintang Pancasila bintang 7 Pancasila Raya mari nganti tuku dawet
versi apa ke mandeke kayak gini? Versi pendulan nggih, pendulan. Lho. Manut lah. Us. Oke gue ya, jam gue bisa sabar. Anu ambil lampu. Oh cepet ya. Oke gue ya, iya lah. Araden Araja Waragotara nyata lamun satria ing judi pati
anaknya dijogani, anaknya saya siling eling-eling wong eling bali yo maning ana maning modele wong Purbalingga najan tuwa nanging ora kurang lekang kendange tepunge pangkironge malung-malung uripe gur gawe bingung ana maning modele wong Batu Aji anajan tuwa nanging ora kurang siji kendange tepunge pangkironge malung-malung asal aja gawe bingung. Malah kayak anu kayak sepak bola ya lo pertandingan do. Oke ngapa ki? Krenceng kranjang ngarang penyambung walang pangling wonge ora pangling suarane tikemu tanalikane nambe wambu tikemu tanalikane nambe wambu ongkel-kelangane ngapung alang-alang wis aja wong lanang apa sanggane wakul kayo Kapone wadah bangaran kapanane ketemu pada dewekan risiko krimi sewis tekan setelah maning bapake wis tekan nyukake aduh rika mboten apa bungkus pedang iku isi napa janur gunung sakulon banjar patoman pati ngaren wong bagus kasih tekaning risiko kriwi sewis tekan sedela maning bapake wis tekan nyukake aduh rika mboten apa bungkus pedang iku isi napa doa luluing doa luluing doa luluing doa luluing uing doa luluing waku
Ya perhatian kepada semua pengunjung ataupun bapak-bapak ibu-ibu yang sedang kondangan di sini. Telah ditemukan kunci motor dengan BP 2569. Sekali lagi saya umumkan siapa yang meninggalkan kunci motor dengan BP 2569 yang merasa kehilangan kunci motor bisa meminta kepada panggung. Terima kasih. Ricikum ricik krimi sewis takon sedala maning wis teka nyong kaget aduh rika betar apa ukus pedang itu isi nopo. Orang jadi penayakan pada tipani apa jangan boleh nabu semangat banget bro. Ya. Ya. Wes. Oh aing. Oh aing. Oh aing. Hae. Oh. Ya. Wes. Diwasu kena lemai dan disusul ada umai. Mas Giono kayak kon mendem we Mas Giono. Ayo pada ngumpul. Maju Mas. Ya ayo. Ayo ngumpul kabeh. Ayo. Mendem ora apa-apa mendem. Tenang bae, tenang bae. Tenang bae, tenang. Oh wae. Ya, kunci motor mana? Iki nang sapa ya kunci motor ila lo. Oh wae. Kulu cari cici ora diwasu cindung cina kucing mandung peletewa. Oh wae.
tiponge pangerange malung-malung uripe kur gawe bingung Kaji-kaji pak kaji sarung ngekeri Yadi kaji-kaji pak kaji sarung ngekeri Eri nang Semarang pak Yadi bali mang Semarang Eri nang kuburan pak Yadi bali mang kuburan Ahonis Rama sing saya sing rukun malung uripe kur gawe bingung sabdane sanduru gak tekana menungsa urip ning alam dunya bejane sing sabar nerima kudu eling lan waspada konis ya ramane dhewe oh ae oh alulu onis ya mas ana maning modele wong Purbalingga najan tuwa nanging ora kurang reka kendake tiponge pangerange malung-malung uripe kur gawe bingung ya anduk Sabane sandurung gak tekan ya manungsa Kaji-kaji pak kaji sarung ngekeri Kaji-kaji pak kaji sarung ngekeri Eri nang Semarang pak kaji arep sembayang Eri nang Semarang pak kaji arep sembayang Sang durung katekena wong manungsa urip nang alam dunya mulane bejane sing sabar nerima kudu eling lan waspada sabdane sang durung katekena wong manungsa urip nang alam dunya mulane bejane sing sabar nerima kudu eling lan waspada Tolong masalah jaga wepino bintang kecil di langit yang tinggi bintang besar adanya di pasar bintang 5 bintang Pancasila bintang 7 orbit sakit kepala oh ayah oh ayah eling-eling wong eling kali yo Aduh, aduh.
tepunge panggeronge tolong asal aja gawe bingung Sabdane sandurung gatekana yo manungsa urip ning alam dunya bejane sing sabar nerima kudu eling lan waspada bejane sing saben nerima kudu eling lan waspada sabdane sang burung gatekana manungsa urip nang alam dunya mulane bejane sing saben nerima kudu eling lan waspada ana maning modele wong purbalingga Rajan tua nanging ora kurang tendangnya ketikungnya panggilannya tolong
Sinyalmu angel, masa sih kan kena lancar jaya lo sehat sentosa. Kebiar bior.
Abong-abong nang ngone ramane jan. Eling-eling maning apa Ndut? Ya iya. Oh, iya. Pokoke ayo. Wes. Penayakan daripada mentem ora apa-apa. Penayakan kok sing nabuhi sing nom-nom. Ayo. Purbalingga. Untung nang ngone ramane. Ayo ayo. Satu nanging ora kurang reka. Dipungi panggerongi malung-malung pekur gawe bingung. Nyeramane dhewe kone sasolai yo layo mas sing saya si rukun malung-malung pekur gawe bingung. Sabdane sandurung gatekan menungsa urip ning alam dunya bejane sing sabar nerima kudu eling lan waspada ya nduk ramang ya mas konas kanis wijarane sabdane sandurung gatekan ya menungsa urip ning alam dunya bejane sing sabar nerima kudu eling lan waspada. Sing saya si rukun malung-malung uripe kur gawe bingung. Ana maning modele wong Purbalingga najan tuwa nanging ora kurang reka kendange tepunge panggeronge malung-malung terus. Up. Mumpung nang ngone ramane ora apa-apa. Tenang bae, Iya. tenang bae. Selamat datang buat kesenian kuda Kepang MSB Sampai wengi ora apa-apa ki ora apa-apa. Lah. dari Tanjung Riau. Selamat datang, selamat sore. Wes. Yang Purbalingga najan tuwa nanging ora kurang reka kendange tepunge panggeronge malung-malung uripe kur gawe bingung. Ya nduk ya mas kenes dua lulu
sapa bisa nangis karo guyu aku njaluk kowe swidak ewu ya mas kandung kolatane eling-eling wong eling bali yo maning jar lah. Orang nah dipercaya pajar lah. Oh alah. Oh iya, nang tuan rumah disediakan sajen kon dipangani ketang ya. Iya sih kurang ya kayak godong bolit.
baca. Us.
dawate Banjarnegara. Oh ae, oh ae, kakang-kakang pada plesir mari nganti tuku dawate Banjarnegara. Seker anyes lagi apa iya dawet ayo dawate Banjarnegara. Ya mas oh ai kakang-kakang pada plesir mari nganti tuku dawate Banjarnegara. Seker anyes lagi apa iya dawet ayu dawate wong Purbalingga. Kakang-kakang pada plesir mari nganti tuku dawate Banjarnegara. Seger anyes lagi apa iya dawet ayu dawate Banjarnegara. Sita Amara tuku dawet ayu dawate Banjarnegara. Yo mas iming-iming aku duwe roti mari rasane legi sapa pisan ngenteng karo guyu roti bayar 160.000 ya ramane dhewe gones ya andung gandas luasa solae. Kakang-kakang pada plesir mari ngenti tuku dawate Banjarnegara. Seger anyes lagi apa iya dawet ayu dawate Banjarnegara. Kakang-kakang pada plesir mari nganti tuku dawate Banjarnegara. Segeranya selagi asik-asik. Kakang-kakang pada plesir mari nganti potane siji. Seger anyes lagi apa iya dawet ayu dawate Banjarnegara. Ki sinang arep goleti apa iki? Ya mas
selegi apa iya dawet ayu dawet wong Purbalingga kentak kentung ya hae uts ayo Pak Yanto hae kakak pada plesir mari ngendi tuku dawa te Banjar Negara seger anyes legi apa iya dawet ayu dawet te Banjar Negara sida apa ora tuku dawet ayu dawet te Banjar Negara yo mas gandas luasa solae kakang pada plesir mari nganti tuku dawet te Banjar Negara seger anyes legi apa iya dawet ayu dawet te Banjar Negara oh ae wes ketak gedung ya kakang pada plesir mari ngendi Negara seger anyes lagi apa iya dawet ayu dawet te Banjar Negara yo mas kandas luasa solai oh oh oh
janur gunung. banyak terima kasih kepada semua penonton yang sudah menonton di siang hari ini. Dan kami rombongan ataupun keluarga dari Bapak Mustar mengucapkan terima kasih kepada semua
pendemen atau pecinta ebek dimanapun Anda berada, kami dari rombongan Kerida Taruna Sri Budaya mengucapkan terima kasih, banyak-banyak terima kasih kepada semua penonton ataupun penggemar seni ebek Banyumasan dimanapun berada. Selamat jalan dan sampai jumpa kembali bersama rombongan kami Kerida Taruna Sri Budaya. Kami mengucapkan terima kasih. Oke, Polo, makasih ya banyak ya, makasih ya. Insyaallah nanti kalau ada niat lagi, tekan lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke.